Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Arlina Sarah saking GKJ Pamulang, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Rebo 12 November 2019 Minggu Limrah. Kaserat dening Bapa Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho ingkang kapendhet saking Ayub selangkung ayat 1 dumugi 26 ayat 11. Jabur 123 Yokanan gangsal ayat 19 dumugi 29. Pamaosing kitab suci saking Yokanan gangsal ayat 23b kanthi jejer ngurmati. Yokanan gangsal ayat 23b mekaten suraosipun. Sing sapa ora ngurmati Sang Putra, iku uga ora ngurmati marang Sang Rama kang ngutus panjenengane. Para pamirsa ingkang kinasih, pangandikanipun Gusti Yesus punika nedahaken bilih panjenenganipun punika asalipun saking Allah Sang Rama, dipun utus dening Sang Rama. Punapa ingkang dipun dawuhaken dening Sang Rama badhe dipun estokaken dening Sang Putra. Panjenenganipun ugi dipun utus supados ngadili sedaya tiyang ing tembe. Pramila panjenenganipun negesaken supados sedaya tiyang ngurmati Sang Putra. Pangatakipun Sang Putra punika saperlu ndhodhok manahipun saperangan tiyang Israel ingkang dereng pitados dumateng panjenenganipun. Menawi kita raos-raosaken ing jaman samangke, pancen tasih kathah tiyang ingkang boten nggadhahi raos urmat dumateng Gusti Yesus Sang Putra. Saged ugi awit piyambakipun boten pikantuk pawartos bab pakaryanipun Sang Kristus. Ananging saged ugi awit saking raos sengit dhateng para tiyang ingkang pitados dumateng Sang Kristus. Punika pancen sampun kaserat ing Injil bilih para tiyang pitados badhe ngadepi pamoyo ing tiyang-tiyang ingkang boten remen mireng bab pakaryanipun Sang Kristus saha patunggilaning para umatipun. Sinasa mekaten kita sami kadhawuhan supados tetep nandukaken katresnan dhateng tiyang-tiyang wau. Kados dene Sang Rama kebak ing katresnan, makaten ugi Sang Putra. Kados dene Sang Putra kebak ing katresnan, makaten ugi kedahipun kita sami minangka pandherekipun. Sumangga kita sami nitipriksa. Punapa kita ugi sampun nyatakaken raos urmat dumateng Sang Putra? Ngurmati Sang Putra punika boten namung kawujudaken kanthi pangucap utawi kanthi ngangge kalung salib saben dintenipun. Asung pangurmatan dumateng Sang Putra punika ugi kedah kawujudaken kanthi manembah ing ngarsanipun wonten ing pangibadah pribadi tuwin sesarengan. Ngurmati punika ugi kelampahan kanthi mbangun turut dhateng punapa ingkang dipun dawuhaken Sang Putra. Wasipun ngurmati punika boten namung bab tetembungan, ananging ugi pakaryan nyata. Amin. Mekaten pangandipun Gusti dinten menika. Sumangga kita ndedonga.
Gusti Yesus, kawula nyuwun sih pangasihan lan pangapunten paduka. Menawi gesang kawula dereng jumbuh kalian kersa paduka, injih ugi kawula dereng saged saestu ngurmati pakaryan agung paduka. Paringana kawula manah ingkang andhap asor, sumarah, saha kersa ngluhuraken asma paduka ing sedaya tumindak, tetembungan lan gesang kawula. Mugi Gusti tansah paring pangajeng-ajeng lan kawicaksanan supados kawula saged ngluhuraken asma paduka. Lan kanthi menika ugi kawula saged ngluhuraken Gusti Yesus Sang Putra ingkang kautus dening Allah Sang Rama. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten punika. Ngantos pinanggih ing program salajengipun, sumangga panjenengan like, subscribe, lan dipun kintunaken dhateng sedherek sanesipun. Gusti Yesus berkahi.